guys. Bose maca guys, gak duit. Persiapan nyucuk. Oke. Jadi buat beli Mas Tris MC kon beli. Yo Mas Tris. Kon nyapa, Mbak? Mas Tris lo nang MC tak beli. Lah nyapa ndelik? Gara cocok karo suarane lho karo awake. Karo Oh. rupane. Peres. Ya. Suarane kan belo kaya ngono kae. Lah awake. Awake to kaya aku. Cih. Apa yang anu iki? Iki apa yang anu? Ya. Kok wis bubuk. Kok wis bubuk. Yo wis to. Oke. Ya wis bare lho.
Ya ampun. Ya ampun. Enten sing pola tiyang tak. Masa? Iso muntir teko nggih gerbang. Lah. Lembut. Kene tak delake. Anu. Ditutupne apa ora? Dino. Bisa. Kalau sini ditutupne ya. Bisa no, ndak kelangan no. Lho Mas Manggala ayo foto dulu Ya sama manten. ampun, piantun putri. Apa Mas? Kowe kok iso tukul punukmu to, Nduk? Lho, tranya sapi. Ndai. Oke. Tak foto dulu ya, Mas. Selamat sore. Biar foto. Serasa foto gak kowe iki tenang lho, Nduk. Ora mulih ayumu, ora mulih lucumu. Murih bajine. Lho, tan ayu kena ditolak balak lho, Nduk. Ya tenan lho Mas. Wis tenan, mulo engko rampung tanggapan ning kene, gak sampule. Aku jalan dirabisi ning di omah. Sopo? Kowe ati ditolak balak dipendhem tengah latar kene. Astagfirullahaladzim jahat. Tak foto sik kena aja omah. Lah. Lah. Dihitungi Mas, dihitungi. Siji, loro, Oh ngene-ngene iki ya. yo cari bang itu. Biasa-biasa Tobat kowe enak-enak dipangan ngene Enak iki. kok Mas, karo mentem. Iki wong mentem ya ora lanang edoke kok. Oh iya ya. Tetep eco ya. Ah, putih gurih. Oh edan. Omong ana kok Mas kok cekrek-cekrek lho. Lha apa ya men, kowe pas mengo ya apik kok mingkem ya apik kok actionmu model piye iki tetep apik Zainul kok dilawan. Wes, Ayo. Satu, dua. Iya. Bebas. Oke, Bes. Ya. Bes. Anu, khusus kowe sirahe ning isor. Dasmu dhewe. Loh. Ya bebas kok ya. Kowe kan terjun bebas ning ngono kuwi to. Satu, dua. Nah, alah. Zainul, jangan gitu dong kamu. Oh, gaya bebas sih ya. Oh, enggak sakit. Enggak. Oh. Jangan kuliner gaya bebas sakit. Makanya dia pakai vaselin. Lambe wae apa pinger ngene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bapak-bapak. Waalaikum. Sugeng rawuh, Bapak saking Ponorogo nggih. Campur aduk. Oh, saking Ponorogo nggih. Nah, saking Bonsari niki. Nggih, ngapunten. Ya Allah, padha lanange. Alah. Pripun? Enak dong. Lho, monggo to dipun grayai. Putri to. Wah, ayu putri nggih. Kamu kan jenengan mawon Kang Mas sing ngarani kula putri. Iya dalah. Ngerti asline jumlah batu iki. Oh, aku ki tra ya wedok lho, Mas. Nek murah. Asli. Nek murah. Nek rumah. Padha. Yang penting kan sehat toh. Sehat, Mas. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, ibu-ibu sedaya. Waalaikumsalam. Buat di mana? Ini kamu di mawon. Mriki Ponorogo. Iya, ngomong kamu. Ini biasa saja. Derek kene kula penganten. Alhamdulillah, ya Rabbil alamin. Muga-muga Mas, Piye? ingkang rawuh dateng mriki pikantuk kesehatan. Amin. Panjang yuswa. Amin. Murah rezekinipun. Amin. Biar saking tolak balik napa kemawon. Bisa. Muga-muga nek jujur kene bilaen. Injih alhamdulillah menika sekalian sekar arum Meeting Jati Roto Wonogiri. Wonogiri, alhamdulillah. Terima kasih teman-teman yang sudah menghibur dari kemarin ya Mas. Injih. Campur sari murah meriah tenan lho, nyatane teko kene lho Mas. Nyatane sampai teko Jawa Timur. Ora perkara murahe. Apa Mas? Saka bijaksanane Pak Sudiono, piantun yen lomo. Syukuran Nah, duit ki ora kanggo Mas. duit pira to duit? Sing wedok menika pengantin kakung kerjane teng Taiwan. Taiwan. Pengantin putri nggih saking Taiwan. Taiwan. Lah nek MC niki Taiwan. Piye? Kowe ngajak gelut. Lah ayo gelut padha lanang. Ayo. Ayo nyapa? Ya. Iki jahat. Iki ki lagi laku operasi kok. Operasi apa? Dituthul matok. Sakit tahu? Kan tidak sih. Nggih Nyapa? Lah. Pak, nggih, lho Pak sing beliau Mas lho. Piye? Piantune bagus. Heeh. Gagah. Iya. Oh, ngedak tadi. Jono. Nggih, sehat nggih Bu nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah Bapak
Alhamdulillah, Mas. Kok Mas pripun ta, Pak? Aku diceluk. Pak Diono, pun macak wedok ayune kaya ngene kok celuk Mas. Pak kula niku nek teng mriki nguyuh mawon kula nggih lenggah lho. Nah, Jenengan kok iso nyeluk Mas niku pun Mas. Nggih, Mbak. Nah, dicikele nek petuk aja Mas, aja Mbak Pakpo. Kok Pakpo bakul pentol wong. Lho. Injih Bapak, alhamdulillah. Mugi-mugi panjenengan sak badanipun kagungan dalem, Kagungan tambah dalem. sehat, Amin. rezekine tambah kathah. Amin. Kira-kira jenengan pengen gadah putu pinten? Iya dalah iki melain iki. Go. 3. Oh, 3. Alhamdulillah. Insyaallah Telu. dibarokahi tenan. Amin. Ibu pinten? Pengen gadah putu pinten? Pun 3, 1, 2, 3. Lah, Mantene menika nyuwun pinten? Antane nyuwun pinten, Dok? lah dalah. Lah kok malah kok sing gawe iki lho. Ndi? Ini bapake mau nyuwun 3 jenengan. Kalih mawon. Kale berarti 5. 5. Alhamdulillah. Saiki tarinen Mas. Tari sing Mbak Kakung, Mbak Putri sing saka bakal ayo ditari sing saka Ponorogo. Heeh, ditari. Jan buke bilange gowedine. Meripat mule nek nggon kono kok ya cetrom Iki kok ya. temen lho Mas. Heeh. Alhamdulillah sehat nggih Bu nggih, Bapak. Heeh. Nggih, sehat nggih. Alhamdulillah. Kira-kira pengen pinten putu pinten? Kali. Kali 5 tambah 2 Pitu. Nggih, Ibu. Bauti. Napa, Bu? Dansa 5, 7 karo 5 12. 12. Berarti pas personil bal-balan. Wah. Lah kuwi nek kakung kabeh. Lho, wedok ya oleh Mas bal-balan. Ya aku kleru nek nyadu. Ya ora. Aku tak geni sing kok manten Lho, lanang manten lho. wedok. Heeh. Nggih. Mas manten kira-kira Bapak Ibu ki nyuwun putu ki 12. 12. Sampeyan kira-kira saguh ora Mas? Insyaallah sampe mari. Insyaallah saleh nang mobil cah cilik kira kicau mati. Nganu wis nganu wis sendangan-dangan Mas. Lah iki kan lagune ngono. Heeh. Heeh, Mbak Manten. Heeh, di mana? Bagaimanakah sudah siap punya anak 12? Manut ya Pak ya. Heeh, manut sing numpaki. Lah piye ra manut? Manut sing ngetengi Lah goblok. iya. Alhamdulillah, derek ndedonga Mas, mugi-mugi pengantin kekali menjadi keluarga yang sakinah mawadah warahmah. Amin. Enggal-enggal pinarengan putra yen kakung ya saleh, Yen putri ya salehah. Aja kaya aku keliru lek ndongakne. Ya kuwi iki ya apik. Mriki adatipun do Mas Manggolone dipun jogetaken napa mboten? Nggih. Pareng napa mboten? Pareng napa mboten? Kesuwen napa mboten? Sak lagu napa kali lagu? Kali. Ditenana nek sampe urung bar kok bodo mulai tak srekel sikile. Aja to. Galak kok ya. Busak. Oh, yo. Wong wedok iki ya ngene iki nek aku. Jan. Ya tenang kok cendut. Nggih. Daleme pundi, Pak? Ponorogo. Oh, Ponorogo. Kok niki joget to, Pak? Padha jenengan nek Pak niki nggih lanang. Ana tobat. Dalam kata gebuke sih. Katanya sayang Domas juga Manggolo 2. Oke, untuk Manggolo Domas maju, serasa wedi. Heeh, sing cowok rono sih, sing cewek rene sih. Monggo kalian foto sing dereng foto keluarga. Oke, buat keluarga yang belum foto Mbak Mano. Saking Ponorogo, saking mriki nggih. Saking Ponorogo mau pun kula aturi. Sing Bonsari uga wis tak aturi. Yang belum rekan-rekan temanten. Oh, ngoten. Buat rekan Wonten oret-oretane monggo dipun Heeh. waos. Khusus rekan-rekan tidak ada, cukup dipanggil rekan-rekan temanten Rekan-rekan aja. temanten isi. Baik dari Mas Edi maupun temanten Putri monggo sing badhe foto nyumanggaaken. Oke, mboten bayar nggih, Mas. Orang hitungane karo kowe. Lah jadi tukang foto bayar kok. Jadi tukang foto bayar kok. Moga. Wis diborong karo mantene. Iya. Sini sayang cah. Ayo sini sayang. Iya. Ketoke kok wedi to karo kowe. Oh, niki perawananku biyen sakmene lho, Mas. Perawananmu ra ngene iki Wis kok. sajoke dipangan pajak-pajak kok nang sakmene. Pambemu. Tapi ora kene kok. Heeh. Abah kok ya. Iya. Kedunganmu lho. Aduh ya ampun. Wah, jangan kayak perawan Manuhara. Lancang. Namanya siapa sayang? Tapi Mbak Rati. Kelas berapa sayang? udah lulus. Udah lulus. Satunya
Satunya Mbak Raya. Mbak Raya. Hah? Haya. Oh Haya. Haya. Hayang kawin win. Tak tabuk di samping. Kuwi lagu lho, Mas. Oh iya. Hanya. Hayya la sholat. Joget bareng-bareng. Oke, Mbak Rate sama Mbak Yan joget. Joget ya sayang. Loh, kenapa? Mbak gak gelem joget. Kenapa? Sing joget disangoni apa ora, Mbak? Oh, joget disangoni. Ayo, joget apa ndak? Ayo. Joget ora nek pengen disangon. Niki do masuk dipun kan joget apa mboten? Joget. Halo, karo Bapak diatur joget, didhawuhi Mungkin joget. disangoni nggih. Oh, sangguna tenan lho. Hah? Ngono. Ya bareng. Bareng. Rene sih, do mas rene. Heeh. Manggolane rene. Siap. Langsung direk-direk kan lho. Rene. Nih, nah iki bagus kreatif putih. Bahasa bahasan ya kita apik. Apik. Bagimu busik bahasa bahasan. Ngono tak. Tidak begini ngono ya. Ora maksudnya, lho wong lanang ki ora didelok teko putihe, Mas. Lah apane? Penting kerja keras. Nah. Aku wis, Mas. Tenan? Aku wis. Lah musnat gone mantri apa calak? Gone calak sing mbiyen. Urung enek. Enek Aku tekok mbondemu jari lek musnat apa cakep nyekire. kuwi lah kowe. Joget ya sayang. Joget. Anjir. Udah sunat tenan? Ising ya ya. Iki sing duwe gawe bingung lho ya. Bingung. Regane nek urung sunat iki ora oleh joget ngono lho. Ngerti yo ngene lho, wiar nyauri wis kok gek kowe pengen delok. Ora, regane iki syarate Mas. Syarate? Kalau ki nek wis sunat, Heeh. agek oleh joget. Nah. Wis sunat napa derek? Sampun. Nah. Ora percaya. Lho, kenapa? Orang ki perlu bukti loh Mas, bukan janji loh. Heeh. Gua kira kampanye. Satunya siapa namanya? Rehan. Siapa? Rehan. Oh Rehan. Rehan. Mas Rehan kelas berapa? Ke SMP juga, sudah sunat juga? Oh, Ampun, sok ben nek ada di Manggolo aja turut sawah ya Mas. Aku cuma beli tok. Ben nanti resik sakit ngono lho mane kok. Iki jane iki seminggu saurunge wis diomongi rasa peluyuran. Lho bocah iki mancing yang turut kali. Lah iya. Joget lagunya apa? Yo, lagunya apa? Ayo. Sekar Aro. Lagu yang terbaru. Apa? Apa? Sandingan ayo. Apa? Semangat. Oh, halah sempul. Lho tenan to. Ayo salah siji berdiri. Oke. Milih sing dhisik, milih sing dhisik. Milih ale. Milih ale. Sing kiwa, sing tengah, apa sing tengen? Ayo. Milih sing di. Nyanyine sing ndi? Etan dhewe. Ya tak dhewe. Ya, Dok, dipilih kowe, Dok. Cilik. Opo lho ki? Awake iki cilik ngono lho. Ayo berdiri cahayu. Oke, monggo. Oke, sudah terima Oke. kasih. Boleh salaman dulu sama Mbak Mantan, Mas Mantan, Ibu Bapak. Oke. Sing cowok sudah apa belum? Oh lagi. Pengen Oke. neh. Sing kuwi nak. Wih. Saya jibone duitku sih Mas. Wih, arep mau sangoni. Iya Mas. Weh. Tapi sayang satu. Apa? Sing gelem reokan tak sangoni. Sing gelem reyokan? Ambil dompet dong. Weh. Nih. Siap. Reokan apa joget dhisik? Ye. Oh joget dhisik lagunya apa? Sing menak apa? Kabeh penak, Mas. Kabeh penak iki. Ayo jangan dulu yang mana? Dipilih dulu Mbak yang mana? Yuk. Weh. Apa? Ayo dok kesini dok, salah satu yuk. Ayo berdiri ha, saya pikir dhewe. Sing tengah bobok Jian. Klo. Weh. Selamat sore Mbak Mano. Selamat sore sini Sayu. Jan bilobo tekan meno. Sing arep sangoni penyanyine apa manggolone iki? Manggolone. Wah. Nyanyi ora. Penyanyinya ya iya lho, yo Cak. Duite nek sakmene kan. Ya kudune ya dikeki to ngono. Heeh, cucuk kondang kok. Menengo aku ki kulino toro wis biasa. Biasa. Lah iya. Banci ki nek ra toro jenenge dudu banci sukses. Lah,
Aja meneh kamu duit omah dikekne. Alah nek iso ngetengi aku pokoke. Hah? Tenane? Lho pokoke sapa wae iki kanggo wong lanang ya Mas. Sapa wae kanggo wong lanang sing iso ngetengi Mbak Manuhara. Omah lemahku sawahku pek kabeh. Wah, sing iso ngetengi Manuhara. Kayak sing nipung. Eh? Kayak sing nipung. Ya kan mesti meteng dhisik. Lah kan mesti meteng dhisik lho. Aku gemuk. Wong edian iki kok ya. Ayo lagunya apa sayang? Mbak Manten. Mbak Manten kalau ada permintaan lagu, Oke. apa sayang? Ada permintaan Apa? lagu? Apa? Oh manut mawon. Manut. Manut mawon. Oke. Oh negara angin ya. Negara angin. Sambil menunggu foto-foto. Bapak-bapak kalau mau foto, Monggo. Sing pengen foto monggo Mbak Mano. Mbak menawa sing pengen kundur ya monggo. Ini acara sudah cukup. Ini kalau pun doa nggih. Sampun. Doane pun dibarokahi panjenenganipun Pak Selamat Rona. sampai tujuan ya Bapak ya. Nggih, ndherekaken Mas Wandi alhamdulillah. Monggo Mas, negara angin. Negara angin katur. Oke guys, kita sudah selesai. Rampung wayahe kukut. Yo, bakulane direngkesi ayo. Caplokan ayo. Gimana Mbak Mano hari ini kesan pesannya? Alhamdulillah. Pesan dan kesannya baik. Geler pokoknya wis enak guys. Gayeng hari ini. Gayeng wis enak. Yo kilo. Tunggah nih kilo. Karpetnya. Mungkin karek ngrikesi. Ayo anak-anak dimasukkan ayo. Ayo dimasukkan ayo. Ayo. Ayo dadi lebokne anak-anak. Kasih wong buah barang dadi lebokne. Septi kalau nek di Kira sakti kok iso wong pernah mbok. Sukses guys hari ini acaranya. ya alhamdulillah karena bayarannya sudah entek jadi ya. Yo. Jadi ya rada ye ngono Ya guys. berarti semangat atau tambahan. Oh iya. Mangga sing badhe nganu bayarne saurung ijab. Kilo gua ya lemes kilo. Yo cangkeme. Tutup korek semen. Ping lho ya. Yo. Yo lebas. Pokoknya langsung diringkesi. Lebas ini mau membongkar dekor ya. Oke guys. Selamat sore. Halo. Selamat sore. Setengah 6 Ini. Kira zero lu papat. Kira. Apa mbak? Zero ru telu papat 5 6 7 ya level. Dihitung sih nang, level siji pira pitu? Level siji pitu. Ya siji kabeh gocik kok wis 0 4 5. Ya bener pitu, level siji pitu. Level siji pitu, terus level pira? Lu kan nul. Kalau itu deh. Cilurut barangnya bungkus. Mbak ini bungkus level 2. Bayar? Loh, kadung iki, Mak. Gak apa-apa kedebus lah. Ya, Mak. Level 2. Ya. Ditulis si bungkus apa gak? Gak sah ya? Bungkus tekoknya dibungkus nih ya? Ya, wes ngono ya.
level 4 ya. Masih level 4 loh. Gacoan guys, mulai tanggapan. Udang kejunya 2. Sasi pira? Zero lupa. Mas loro-loro anune terus apa lagi? Minumnya apa? Minumnya apa? Es jeruk, es teh, Saiti. Nah, iya beda didoli. Teh tarik kabeh ngono bergelis. Teh tarik kabeh ya. Teh tarik kabeh. Piro ki kabeh wonge? 0 lupat mau 6 10 Mbak. Sama teh tarik belum? 4 5 6 10 sama 10. 10 ta? Iya, Mantun tanggapan kegacoan. daerah Madiun mesti kita bertanggapan mantap. Aku teh enak. Lemon tea aku. Level lemon tea apa jai? Regane padha kok. Ya iya, jadi ben cepet. Wis ben cepet padha wis. Buaan mas. Oke, tak bayar dulu guys. Berapa cetong itu? Cuma 250.000. Nah, tambahan make up tadi cukup deh. Tambahan make up tadi buat makan-makan ya Mbak Nen ya. Cukup ya Mbak Nen ya. Loh, saljunya kurang. Sudah. Ya, bertulisan. Kuning isaran nek gono. Oke, kita sambil menunggu ya teman-teman. Makan dulu. Oke guys. Ada jegek iki lho. Kan berapa? Kurang terus dotan kafe. Kurang itu jatuh ngapain? 10 mas semuanya mas. Walah mas. Oke guys, sudah Selamat datang. makan anak-anak. Selamat makan MBG. Oh, kok enggak suka. Monggo mak, monggo. Iya, seurang, Mbak. Level berapa? Level 2. Level berapa? Oke. Selamat makan. Maktum, monggo lo Maktum. Berapa Matum? Sambilnya kok Badan ini nyakit pangan ono ndang. Ki mil-mil ngono lho. Ya, marek tenan. Beneran, Mbak. Iki lho, Mbak. Mbak. Iki lho, Mbak. Ya selamat makan. Mas. Yang dua ini dibungkus nggak apa-apa ya? Oh ya, nanti ya. Sini lah mas, sumpitnya. Bismillah level 4 ya. Oh, saya mesti langganan level 4 kilo. Lombakan pun. Ya emang bener ora sing level 4 kuwi. Oh, sila terang agama. Tapi kadot kami. Nek pas kanggo no bahaya. Naronnya sih. Yo gimana Mbak Luki? Apa bersatu aja. Membahagiakan anak-anak setelah kerja. Dapat MBG. Luka ini tak kelingan anaknya. Kan obatnya ini. Betul ya. Luka tak kelingan anaknya. Mbak ini kelingan anaknya sih. Luka tak kelingan anaknya. Jadi barang orang. Itu dia yang sama.
Dia sayang meteng ora sampe sayang anak. Iki gak kelingan anake. Udah proses. Oh iya ya. Kelingan bapake anake. Wes pesen ah. Pak anake piye Mas? Wes pada pesen. Iya, Mbak. Wes pada pesen ya, Mbak ya. Pak ini gak kelingan bauti ya. Ya bauti ya. Aku tak bangunnya bauti iki lho. Bauti beda omah. Mbak foto wes ya, Bauti. Yo. Ringkes, guys. Bose. Mantap. Yo. Dulu kantil. Ayo mangan. Oke.